Mboten apa-apa Pak kali kula niku mboten resiko. Lah iya. Ora resiko apa? Los. Nggih. Kok niku los niku wong melenteng tok niku ora lahir ayo. Nggih nggih. Matur nuwun sayanipun Bapak-bapak. Tepuk tangan sedaya Bapak Ibu untuk beliau-beliau yang sampun sampun minggah. Matur nuwun Pak Sriadi sekalian garwa, Pak Trisno, matur nuwun duwe pengaringan sehat. Monggo-monggo mentaram. Balingu